Arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Qala ji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Falana'tiyannaka bisihrim mithli. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Walaqad arainahu lan teman-teman ngekeki weruh ingsun. Utawa sak mestine wis ngekeki weruh ingsun ku ing Firaun. Basorna tegese maringi weruh ingsun Firaun ing Firaun. Takai weruh ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Kullah ayat kabehane ayatina. Ayat is'a tegese ayat kang 9. Ini sing apa fa'arsalna alaihi mutufana wa jarabna walkum mala wa dufadiah wadah. Fakazzaba mongko ngorono sapa Firaun biadlan ayat. Wajah amalanya sapa Firaun ana satemene ayat iku sikrun iku musihir. Wa abalan menolak sapa Firaun ayu wahida ingin to mengesakan sapa Firaun Allah Taala Allah Taala. Kala ngucap sapa Firaun ajitana litukhrijana. Ajitana tata sira mutana ing kita. Litukrija supaya ngusir kita ing kita min ardina sanging bumi kita. Misra tegese bumi Mesir. Wayakuna lan dadi ana iku laka kedhe sira. Wayakuna lan dadi ana iku laka kedhe sira apa almun apa kerajaan dia ing dalem Mesir. Kowe lan ngusir kita sisihika lan sihir sira ya Musa. Falana tiyan naka mongko bakal nekano ingsun ka ing sira Musa sisihren kelawan sihir. Mislihi kang nandini sihir. Mislihi kang sepadane sihir. Yu ariduhu kang iso ngalahno, kang iso nentang apa sihruna hu ing sihroka. Yu aridu kang iso ngalahno apa sihir Musa hu ing sihirku. Fat al moko gawe sira benana ing antarane kita benaka antarane sira mau idan ing siji perjanjian. Lidzalika krana mu'aradatu sihri. Lidzalika ya di mu'aradatu sihri krana duel sihir no, adu sihir. Lan iku kang ora nyalai kita hu ing al-mu'id nahnu yo kita wala antalan ora sira. Perjanjian sing sama-sama tidak kita langgar yaitu makanan tegese ing mentokno siji tempat mansubun binasil khofid dinasokna kelan dua huruf fi rupane fi makanin suwan kang tengah-tengah dikasri awalihi siwan wa domihi suwan sami-sami sapa wasaton tegese ing tengah-tengah tasawi ingkang dadi padha ilahi maring alwasat utawa ilahi maring almakan apa masa fatul jai apa jarake wong sing ape nonton sing teko minat torfaini saking 2 kilo. Kala dawuh sapa Musa mau idukum ya Musina. Mau idukum utawi perjanjian sira kabeh ya Musina iku dinane pesta atau dina lebaran atau dina pesta yaum idin tegese dina pesta lalu kedue kaum Firaun. Ya tajayuna kang padha macak sapa ngakeh pilih fil yaum wa istamiran kumpul sapa ngakeh. Wa ayu sarolane ento den kiring sapa anak manungsa. Isma'u tegese den kumpul sapa ahli Misra sapa penduduk Mesir bukan ing wektu duha. Kalau iki jam 9. Maknane waktu tegese ing wektu duha linadori krana ningali utawa pertontonan dimandel perkara ya kau kang tumiba. Fatawalla mongko mengo maksudnya mongko berbenah maksudnya Firaun sapa Firaun adara tegese mengo sapa Firaun mesti berdebat terus mulai mirip tapi mirene iku mirip mlebu mergo pajamaah mongko ngumpulno sapa Firaun kaidahu ing bolo-bolone Firaun dari kaidi tegese bolo-bolo tukang reka doyone Firaun minas sahara disanging tukang sihir cuma atamo kono dinekani sapa Firaun bihin melawan kaidi dari kaidi al-mau'idah ing gon perjanjian. Kala dawuh lagu maring ikilah dawi kaiji bala-balane Firaun sapa Musa. Wa hum ta ahli sahara iku tani kuloro wa sakuna lan 70. Ma'akuli wahidin iku setengah saking saben-saben wong suci. Kang sertane saben-saben wong suci hablun ta ana kabel wason lan pokat. Dawe Nabi Musa ngelingno wailakum la taftaru ala wahi kadiban. Wailakum, kowe kabeh wong sing cilaka, alzamakum wa. Tegese muga-muga netepno ing sira kabeh sapa Allah wa alwaila ing neraka. Muga-muga kowe iku cilaka, la taftaru aja gawe-gawe sira kabeh ala wa ing ngatasi Allah kaliyan ing kedustaan. Bi isyrati ahadin kelawan nyekut ana siji ma'al sertane Allah.
Faisi taku mongko bendoni sapa wa kuming sira kabeh bida milya wa kasil kho wa bi fathi ima payat hatakum faiz likakum sing rusak sapa wa kuming sira kabeh ya ada ben siksa min inti sami sisi Allah wa qad teman-teman sila kok sira tegese ya apa sapa wong iftara kang gawe-gawe sapa man kajiba tegese gawe-gawe sapa man to kadzaba tegese gawe goro sapa man Allah ing atas Allah Patana jauh mongko padha bentrok sapa kaum Fir'aun sapa Sahara amro ing urusane Sahara beno antarane Sahara iki. Si Musa ing dalem masalah Musa wa akhi lan dulure Musa. Wa tarulan padha ngrahasiakno sapa Sahara annaswa ing pembicaraan ayu kalama tegese pembicaraan beno Sahara lima ing dalem menyangkut Musa lan akhi. Kalau padha komentar sapa Sahara li anfusi maring awak dhewe Sahara maksudnya bergumam dalam iki. Inna hadza la sakhiran inna hadza la sakhiran wa tanfir amali inna hadza la sakhiran inna hadza li abi amrin wa ghairihi inna hadza wa huwa muwafiqun li ghairi manyati fi musanad bil alif fi ahwali salat maknane ngaki kira amasyura wani in stune kelakuan hadzani utawi musalan harun iku la sakhiran yektine sikir karo iki kula maknane ngaki kira amasyura wani in sak temene musalan harun hadzani iku utawi musalan Harun mulai akhiran itu tukang sihir Harun. Yuridani ngarepno sapa Harun lan Musa ayu khrijakum. Yen to musir sapa Harun lan Musa kum sira kabeh bin ardikum sange bumi sira kabeh. Bisi rima kelawan kekuatane sihir Musa lan Harun. Wa zakalan ngilangno sapa Musa lan Harun bitori kotikum kelawan kehormatan sira kabeh. Atau tradisi kehormatan sira kabeh al-musla ingkang agung. Lafaz muslimu annasu amsal di makna asyraf di asrafikum tegese kelawan wong sing mulya sira kabeh mergo bimai dihim sebab condonge Sahara ilahi imam aring Musa lan Harun di golabati ma krana menange Musa lan Harun fa ajmi'u kaidakum summa tusaffa fajma'u kaidakum summa tusaffa nah kira kita fa ajmi'u mongko ngumpulna sira kabeh kaidakum ing reka daya sira kabeh minas Sahara sange tukang Biham jadi wasin fajmi'u kaidakum. Ya nanti waktu hamzah wasal berarti fajmi'u kaidakum. Ijma' itu fajma'u kaidakum. Fajma'u mongko ngumpul sira kabeh nanti waktu hamzah wasal biham jadi waslin fajma'u wa fathil mim fajma'u min jama'ah. Lama manane ngumpulno sira kabeh. Lama saksa manane ngumpul barang sing bisa. Wa biham jadi qat'in kan hamzah qata' wa kasril mim. Kados kira kita fa ajmi'u min asma'akam. Cuma mongko nuli nekani sira kabeh sopan hari baris halun mustafina hari baris kabeh. Wakat aflaha hale teman-teman bejo pada tekse bejo alio main dan dina sapa man wong istakla kang menang sapa man ula tekse menang sapa man. Qalu ketika adu sihir qalu padha ngucap sapa Sahara ya Musa ya Musa. Ikhtar kula aturi milih panjenengan imma antum si ana kalane yen to numigano panjenengan. Terus saniki memulai panjenengan asoka ing dongkap panjenengan awalan ing kawitan. Wa imma anakunalan ana kalane yen to ana kita iku awalaman kawitane wong alko kang mimpan peman asol ing kongkate man. Kala dawuh sapa Musa dal al-balik numigano sira kabeh to memulai sira kabeh. Faal mongko padha numigano sapa Sahara. Faidan mongko nalikane ngono kibaluhu mutai tongkat utawi tampar-tampare kabel tampar ya. Apa namanya itu? Tampar itu betul betul. Tampare Sahara wa isi uhum lan tongkat-tongkat Sahara. Asuhu usuwun. Padha karo wajan fuulun kulibatil wawani pawuloro digendi ya ene ya loro. Waktu sirat anten kaso wa ainu ain basodulan so. Yo koyal iku den khayalno den bayangno ilahi maring ikilah mazikira minal hibal wal isi min sifrihi. Saking sifire Sahara apa anda hata temen iku kabeh rupane al hibal wal isiyu iku hayatun biro-biro ular tas akan lumaku apa hayat ala buduniha ing atase weteng-wetenge hayat. Kalau sama kau nyimpan sapa Musa hatta tegese nyimpan sapa Musa tinafsi ing dalem awak dhewe Musa khifatan tegese nyimpan wedi Musa sapa Musa. Maknane Musa lah nggih panik nggih wedi manjen manungsa. Khofa tegese wedi sapa Musa min jihati anasikhrotu. Saking arah sak temene niki oleh makna Imam Suyuti. Saking arah sak temene gaya sihire Sahara. Iku min jinsi mujizati saking jenis mujizati Musa. Musa wedi ayal kadisa ing to dadi jumboh, dadi bias. Apa amruhu perkarane Musa ala nasi ing atase manusa.
Pala yuk minum mongkora iman sopo Musa, sopo kaum bihi lan Musa. Kuna matur kita lagu mari Musa, dawe Allah la tasok, ke dawe disiro enakan tak temni siro. Antayo siro iku ala iku sing menang alihi mengatasi sahara bilu labadi tegese kelan menang. Wa alkilan numibakno siro maing perkara fiyamini kakak ing dalam tangan tengen siro. Wa ya asob tongkate. Tau kamu kok iso nguntal apa mafia minika, tap tali tegese nguntal apa mafia minika mak ing perkara sona kang padha agawe sapa kabeh. Innama sona mesine utahe perkara sona kang padha agawe sapa sahara iku kae bisa sihir reko derene tukang sihir jin suhu utawa tegese jinise sihir. Walai pelikulan ora bejo sapa asahir wong tukang sihir itu atas kira nekakno sapa sahir disikrihi kan sihire sahir. Fal mongko nyeblokno sapa Musa atau ing tongkate Musa fatala fakot mongko nguntal apa aso Musa kulama ing kabehane perkara. Sonau kang padha gawe sapa sahara kuwi mah. Fal ya mongko jungkel sapa sahara tukang sihir oleh jungkel sejatan halis sihir. Karo tegese padha jungkel sapa sahara sajitina halis sihir kabeh lillahi taala marang Allah taala wa qalu amanna iman kita biro-biro Haruna wa Musa lan pangerane Haruna Musa. Barang sahara iman kala ngucap sapa Firaun amantu. Ana ta iman sira kabeh ditahqiqil hamzaten amantu. Bagian kira amatane amantum wa ibdali saniyati alif kados kira iki to amantum. Lagu maring Musa koblan adana dingin to maring izin ing sunah ing sunah maring sira kabeh. Innahu satamne Musa iku lakabiru kumektene ketuane sira kabeh. Muallimukum tegese sing mulang sira kabeh. Allah dirupani muallim allama kang mulang sekolah di ing sira kabeh asikro ing tukang sihir. Kalau pasti anak mau bakal ngetok ingsun aja kum tangan sira kabeh wa asulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Khilafin saking selang-seling halun di makna mukhtalifatin negese selang-seling. Maknane selang-seling ail yumna tangan diketok war al-juri soki sikil kiwa diketok. Maksudnya tangan diketok kombinasi ini mbek sikil kiwa diketok. Walau sauliban bakal nyalip sapa ingsun ing sira kabeh fijudu inahli ing dalem pok ing atase tlapak utawa batang kurma. Alih hati kesing atase batang kurma. Wala ta'lamun nalan yektine bakal ngerti sira kabeh ayuna tindine kita yakni nafsu wa rabbuka. Asab dulu banget apane azaban desane wa aqalan dulu abadi. Aduwamu tegese abadi alam kholafati ngatasi tentang sira. Kalau padha ngucap sapa sahara lan sira ora bakal milih kita kang sira. Nah, taro tegese ora bakal milih kita kang sira alam ngalah ngatasi perkara jaran teko mana kita menal bainati sing boro-boro. Ada lati kang nunjuk ala siti Musa yang atas bener Musa. Waladhi fatorona faktima antakon. Waladhi demidat fatoro kang ngatur sekolah dina ingkito. Kola kona tegesi ngatur sekolah dina ingkito. Utai dawaladhi kosamun iku kosam al asun alam atau di atasnya yang atas lima. Fakti. Mongko gawe keputusan siroma yang berkoro kang antakang uti siro kodihi. Kodin itu sing mutus no ay kodihi. Mengenai isnak. Tegesi agawi siroma yang berkoro kulta kang utak siro. Innama takdi angin mestine gawe keputusan. Innama takdi angin mestine gawe keputusan sira. Kowe gawe keputusan hadil hayata ing ikilah penguripan adunya kamar. Anas bu tena sapi al hayata dunya ku alal itisa ing atase gawe kesembaran. Maknane kudune ku jer. Evi hati sing dalam hayat dunya. Jadi maksudnya tapi maksud jalan den wala sira alaihi ing atase ikilah ma takdi fil akhirat ing dalam akhirat. Inna satamne kita ku aman lagi man kita biro-bina kelan pengeran kita lihat biro sebuah nyepura sapa Allah nama kita foto yang biro-biro kesalahan kita nah isra kita ngisirik wae randane sirik. Wa malam nyepura maring perkara akrota kang mukul sira nang kita aling ngatasi marupani nasiri sang sirik. Muga-muga Allah nyepura aku lan nyepura karena kita sudah dipaksa melakukan sihir. Ta'aluman apane belajari wa amalan lan nglakoni ini. Kali mu'aradati Musa karena iku bedani syariat Musa atau kanggo nentang Musa. Wa ta'ala yukhairin dating luwe apik mingkat timbaning sira apane saben ganjarane. Ida uti analikane sento ati sapa Allah. Wa apa lan luwe abadi mingkat dibanding sira apane ajaban siksane. Ida usia nalikane den maksiati sapa Allah. Qala dawu sapa Allah taala innahu mayyati rabbahu mujriman fa inna lahu Inal saat temen kelakuan mandi sapane wong yati sowan sapa man rogo ing pengenane man oleh sowan mujriman hale kafir. Kafiron tegese hale kafir ora sekedar dosa panjang kafir. Kafir ana kok sini siron fa innal lahu mongko iku kediman jana man rogo jana. Layamu ora mati sapa wong sing ing dalem jana pas pari kamu kok iso istirahat sapa wong.
Walayah jalan ora urip sapa man hayatan kelawan urip tanpa kang manfaati apa hayat kuwi. Wa man tisapane wong yati sowan sapa man ing Allah mukmin asale mukmin qad amila wa may yati mukminan qad amila sholihat teman-teman ngakoni sapa man sholihat ing boro-boro amal saleh. Maknane ayat faraid itu tegese nglakoni boro-boro perduan nawafilan boro-boro sunat. Faulaika maksudnya sunat termasuk ora apa-apa niku sunat. Faulaika mongkon kabeh lan untuk diulaika asharu jatul ulat derajat sing agung. Niki kula salingi terang hukum sederenge kula nerangno critane Nabi Musa. Termasuk sunat itu gawe apa-apa. Ya niki rumono tenan ben sampeyan dadi wali. Tawari dadi wali dengan cara mudah. Nggih. Niki rumono tenan tapi salah paham nggih. Hukum itu ada 5. Siji niku wajib, nggih napa? Wajib. Nomor kali niku haram. Wajib musuhe haram. Terus adike wajib niku sunat. Adike haram niku makruh. Adike makruh khilafun aula. Kalau balani malih hukum sing resmi disebut usul fikih itu 5. Wajib ada salat zuhur macam ini wajib. Terus musuhe wajib haram, ada zina, selingkuh, minum, nyolong, maling niku haram. Terus adike wajib sunat. Adike haram. Terus ulama sing nganggur nambahi khilaful aula niku pun boten penting. Kok sing narik khilaf bingung. Nah, niki penting rumono. Saya tuh berkali-kali kalau melepas jenazah yang di Solo, terutama nanti tiang awam, mau penggaweane mau sholat tok, yo ora rokok beliya, yo ora rokok beliya, yo ora rokok liya-liyane, pokoknya penggaweane mau sholat. Ngeten iki. Sing diarani wajib. Niki kula niati taqarrub ila Allah, kula syafaqatan di umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing diarani wajib nglakoni barang, nak ditinggal kudu. Jadi misalnya ana sholat zuhur, kowe leha-leha jagongan nganti entek sholat zuhur. Jadi kowe ninggalo barang wajib. Lah nak ninggalo barang wajib hukume dosa. Kok sing diarani wajib nak ditinggal. Nah, ijma'i ulama niku kula sebut ijma'. Ijma'i ulama sing diarani haram ku nak dilakoni. Terus kowe dino cek meni bojone wong, ya ora bojone wong ana di dino. Paling gedhe iki meni bojone wong. Bodoh mana nak bojone tonggo. Nabi lah gawe dino yo kelas-kelasan. Dosa paling gedhe ngendikane Nabi antuzania alila tajari. Kowe dino mbek bojone. Terus parane dino bojone wong. Terus dino sing bojone wong. Orang urusan tapi gue tetap manfaat urusan itu sembilan, tetap dino kafe, tapi tetap ayo ono kuat. Kalau kita ada dino orang belum berapa ayu, jika ada kayak elek melarat itu berapa ayu nopo, ibu syukur. Orang rezeki apa kalau melarat, kalau melarat mau itu orang itu yang bertiga, alhamdulillah. Kalau beruang di dua di harta tahta. Di Patang Pulau, di Suwe, orang di Suwe kok, orang apa? Patang Pulau, bujuk papat, songo nggak syukur ditentang, kita ini ya. Mau dirabi, yang haram gitu, mau dirabi, ada yang halal papat berarti, susuk itu. Tidak bebas syukur, songo yang bisa orang mau. Timur, nak Patang Pulau. Pinter. Lagu ada malam itu. Berarti yo iri ya. Wape sing itu mesti irine wae ayu-ayu gitu. Jane cara elek yo ora iri. Ndak niki kula tenang iki. Kula yakin enul yakin nak taqarrub kula ilawah itu benar. Taqarrub kula ilawah. Nah, sing diarani haram takrif cara ulama. Mungkin ilmu ini tidak populer, tapi saya jamin saya benar karena saya belajar banyak. Sing darane haram ninggalo zina, ninggalo maling, ninggalo maksiat. Paham ya? Boleh. Lah saiki misale rugen turu ning omah, utawa jagongan rokokan, ben delok orang ngitung nasib sembuh pokoke nang omah rokokan. Ada ulama yang berpendapat itu ya ibadah. Dan saya setuju. Karena saat kita di rumah asing berbujur, senajan rokokan, senajan bercengkrama, berarti saat itu Anda tidak membunuh, tidak zina, tidak maling, tidak selingkuh.
Di saat itu Anda meninggalkan barang haram. Nah, saya ingin meninggal barang haram wajib apa sunat? Wajib kan? Kita warai. Jadi hakikate kowe pas molat-molat ning omah, hakikate kowe pas delok TV ning omah. Iku ora barang mubah, iku barang wajib sing kowe digawe. Lah salam ra diganjar mergo gak duwe niat, mergo bento paham ya? Makanya ulama ada yang bilang, kasus tenggene usul pakai karangan Zakaria Al-Ansori. Pembagian 5 ini ditentang oleh banyak ulama, terutama pembagian mubah. Karena hakikat hukum mubah itu tidak ada. Saat kowe ning omah laya-laya rokokan delok reng, sampai kemal-kemul be angok. Saat itu kan kowe ora jambret ning dalan, ora zina, ora maling, ora mateni wong. Berarti saat itu kan ada banyak keharaman yang Anda tinggal. Padahal kowe ninggal haram status sewa. Berarti kowe mulai-mulai ning omah ora usah salat sunat, ora usah tahajud, iku wis kewajiban lan kowe entuk kan. Lan kowe ora jamu bojo dulu, sampai tangi tengah wapat gawe kopi terus sinau. Coba keluarga Jogirian dengan sholat sunat. Ngono ku sholat apa? Sholat itu apa? Berpendapat sholat apa ya sholat? Aku pengen ngopi terus sinau. Aku lama, gawane sinau. Niku padang musuh, ora sholat rakaat. Sholat sinau, sholat sinau. Iki kabeh dari wong sholat iku sholat. Ya akhirnya sholat rakaat coba ketera karuan. Juga diamuk di bawah, kenapa? Sholat sinau. Karena keyakinan saya, umpama aku ra sholat mau ngopi itu ya. Itu ceritanya Zakaria Al-Ansori. Pembagian mubah ada itu ditentang oleh sekian ulama. Mubah sudah ada. Karena saat Anda melakukan mubah, pasti Anda meninggalkan keharaman. Itu dicontohkan detail oleh Zakaria Al-Ansori. Kalau masih apa takdir yang usul pakai yang lebih usul, kenapa? Lebih usul. Fayal jamu minat support tarkul kota. Kowe nak lagi menang, hukumnya menang tak mubah. Tapi kena cangkem gak omong, berarti orang nuduh wong dino. Tarkul kota, orang ngrasani wong, orang ngomentari wong. Jadi sama tak berdiri. Pas menang, biasanya lama darani menang kan hukumnya mubah kan. Padahal zaman menang kowe artinya gak ngrasani wong, gak menggunjing wong. Tidak nuduh wong dino, nuduh wong maling. Ninggalo ngrasani ninggalo nuduh wajib tak haram. Berarti pasti menang wajib apa mubah? Wajib. Nah wajib untuk ganjaran apa untuk dosa? Ganjaran. Jadi mau zaman gue menang ngenteni ngaji untuk ganjaran kan. Paling enggak pas ngaji kan delok konser, kurang delok wong dosa. Kan delok coba-coba sendiri kan ngene. Lah nak ngono dadi wali ku gampang. Mergo setiap liyane barang haram berarti kita dalam melakukan kewajiban. Berarti kuwi ganjaran apa? Mergo setiap saat kok. Mergo zaman kene nglakoni mubah artine ninggalo barang haram. Paham dari mulai niki badhe mulai ngaji wis salatan biasa wae biasa jeneng omah ketak kesik opo nang omah ketak kesik. Semua antep berarti kalau nglakoni kewajiban ini ku ninggal nopo mati. Lalu aku masih kalau berkali-kali cerita di sini, ceritanya ada di India, ada seorang wali nari nol poso, nak gemita. Tapi yang bocor ya tetap dia belanja di pasar. Wali yang khusus itu tetap belanja. Itu tanggal pangeran gusti saingan pulau dinten, jawab pangeran wali yang penggaweane itu mengijar mau pada sholat terus. Tahu dinten mau mulai ini Allah nggak berdua tangi, berdua turunnya. Jadi si wali yang tukang kotor sing gak jarang turun itu protes. Kenapa dia setelah saya padahal penggaweane? Tapi nanti itu neng kamar. Jadi wali sing turun mau nyelur gini. Wali pintu ini tak terang. Wali sing jangkal itu wali pintu tak terang. Kue itu cek lo kamar aku neng pasar. Mesti kamu ngombat mati. Rawong ayu bekar-bekar mesti kamu ngombat. Lana aku neng ngomong. Tetap rasa maksiat. Jadi rasa ngelawan maksiat wong tuh. Tetap paling efektif ninggal maksiat itu. Asal ijek melek, kowe mesti tau gundul be wong mukmin. Rawong ayu kepikiran tenang, rawong sing mangkel kepikiran gundul emosi. Nah, ora gak. Masya Allah, jebule bener turun dibanding badanku. Jadi ono trik jadi wali lewat. Jadi wali turu ya kayak apa men. Ya ada dia monggo tapi terperawali. Karena ilmunya niru, udah asli tonggo keputusannya sendiri, Bang.
Paham ya, ngenteni orang wong ngaji diterangno terus lagi paham. Terus golek praktekno sing murah. Kan iso oportunis dalam nilai kan. Enggak, tapi saya berkali-kali kalau ngaji orang-orang tonggo-tonggo pulau sing awam mati kalau kan. Mbon anjenan boten segala kiai ibu gawe kopi ya dia. Dina rasa kalau kiai ibu gawe itikaf nang masjid. Mbon urusan kiai yen ora maten boten pantes. Nek sampean ampun mati ya mun titik. Jadi jangan kira orang yang di rumah bersengkrama dengan istrinya atau santai-santai ngitung usul. Kowe ora mbok arani ibadah piye wae iku takbul ninggal barang. Akhirnya Zakaria Ansori nambahi, sing darani mubah iku nak dilakoni rantuk ganjaran, ditinggal rantuk dosa. Min haitsu dzatu. Itu sisi takrif secara definitif. Tapi hakikatnya mubah mesti menuju wajib. Karena setiap melakukan mubah ada haram yang ditinggal. Apa meneh kowe koyo ngaji ngene iki, pas ngaji kan berarti kowe gak zina, gak maling, gak ndelok wong uduk, ora tukaran di bojo, paham ya? Artinya banyak kemungkaran yang ada tinggal. Tapi dasar ulama itu apa sing cangkem bener, itu ditentang cangkem elek. Jadi pentingnya kontrol. Ono ulama sing model pesimis, cara jenis konten cangkem elek. Tapi cangkem ulama itu seperti alasan. Tapi nglakoni mubah kan iso ninggal wajib. Misalnya wayahe mbok periksa tinggal dulu, wayahe anak periksa tinggal dulu, wayahe bojone kelaparan ditinggal. Dadine apa mubah sing ngono iku? Kan ninggal barang wajib kan? Satu sih. Kira gak tidur kabeh oleh. Jadi lama itu ya lucu. Ngomong-ngomong itu dibahas. Lah iya kan masalahnya kan dalam mubah sendiri nanti juga ada bentuk kewajiban yang ditinggal. Terus ngerti nak bojomu utang-utang tonggo. Terus ngerti anak mloro wae diperiksa. Apa nangis tinggal jagungan bekoan. Wah, mubah itu penting. Mubah itu ninggal haram. Ya tapi masalahnya ya ninggal wajib. Batin ku, tak pantai kaya Ansori. Nak ngomong jelas, kesimpulannya aku piye. Dia dhewe ora nyimpulno. Tapi tak pikir dene lah ya ora padha wae kula. Mane Mas Bro yo mirip iku mau. Artinya memang kalau itu kan tidak ada keputusannya, berarti tinggal nanti ngukur saat Anda mubah itu lebih ke ninggal wajib apa ninggal. Misalnya kalau rukin bunyi-bunyi ning omah. Darah ini ninggal zina kan apa ayu berarti statusnya kan enggak sampai darah ini ninggal haram kan karena enggak ada potensi haram kan. Paham ya? Tapi nak jelas anak loro gak mereka no. Sing nyata adalah ninggal wajib. Mulane bener Sidina Umar pernah ditanya, "Ya Umar, Anda ini orang baik sahabat Nabi. Apa Anda pernah terlintas ingin zina?" Ya, karena perempuan itu menarik. Ya bodoh yang manusia jadi sahabat. Apa Anda pernah terlintas ingin menghilangkan sahabat Anda? Gak. Aku malah senang di sahabat terus tapi lagi zina. Kenapa demikian? Karena aku ditulis di ganjaran, nak kepengen gak salah. Tapi nak aku gak duwe kepinginan, berarti gak untuk kan. Jadi penting, kepengen demenan itu penting. Tapi ojo lakoni. Syaratnya ojo. Mergo kowe diganjar itu nak kepengen ora sih. Jadi aku pengen ditentang, kowe ditentang. Iku kan. Kemudian Allah, kau laku resto nasihat mergo dia. Saya nak kue idiot, impoten, termiman, enggak juga toleran. Ini pun harus ditulis ninggal mak. Iya, itu macam siap tambah rokok. Toleran. Di pangeran udah hukuman dari repot. Leung syaratnya gajaran kudu ditambah. Pasal ada ditawar rawan kebablas, dari repot tuh. Ya kalau pangeran dari sunamo, kira oleh takut. Lani masyur, wong nak ngalir, nak wali, sahabatnya malah gede. Ya gede, orang gede urusan yang diwiti, apa ngukur wong. Yang penting arah tiga itu, statusnya nomor kan. Ya, jadi kalau kalian ini malah ya, hukum yang resmi jauh untuk pakai uliah. Sama lihat dalam ini kok wajib, musuhnya wajib haram, adiknya wajib. Sunat, adiknya haram. Terus, ono yang nambahi hilafun. Jadi, saya sama pikir dewe, nak cara pulau khusnudan dengan sebabnya nak kue lagi rok panjang barang muka, anggap aja ninggal barang haram. Nah, gue rada cocok, ya anggap aja lagi tinggal barang paham gitu, karena itu statusnya nanti beda. Lo kalau sering gak guru-guru dan pondok-pondok, Gus kalau mulang modok istiqomah saya, ya apa yang mulang yang pondok, mulang korok, ngaku, pakai apa. Tapi bukan teman sang ngomong, kalau sing rumah, gue enak-enakan jadi ustad neng pondok.
Biasanya penyakit santri ini soleh-soleh, petang yang bodoh, itu nak ngomong rumah gue, cerewet orang wedhus. Sementara yang bodoh jadi ustaz dicucuki sama. Alasannya mau boleh cari khidmah bodoh kan. Padahal hakikatnya yo di satu sisi ngelakoni keapian mulang, di sisi yang nyata meninggal gitu. Ini kalau boleh temangsan nih rumah. Cara gue ini haram tak halal. Cara gue haram karena dia boyong benci ustaz kakek. Tapi nak gue kan dia kudu dia orang cowok dia. Tapi kan ada kewajiban yang menarik, mau untuk dicucuk dan milih awan wedhus kan. Hanya dia kalau boyong kan jadi awam. Mereka ibu dia orang apa? Awam. Tapi nanti bodoh kan ustaz. Dia milih status haram atau halal. Yang posisi. Ya itu banyak. Nah, dalam kehidupan pasti ada sisi gitu. Di sisi yang lain. Ini mau kasus pengajian. Nanti lo siar itu ibadah. Mulut dan siar ibadah. Nanti lo panitianya narik dor-dor. Duit saya urung-urung dikumpul. Mungkin jatah belanjaan uang diurut. Iku kumpul di talamno, jempol pikir dhewe kok separo kok itu separo. Kira kan ora roh, pokoke prosese ngono iku. Milih area mau milih prosese. Nah, milih prosese. Yo cuma harus wes ngono iku. Ora ana hukume, pokoke prosese. Paham ya, terus nak ngoten mungkin sekali tiang melakukan mubah itu ganjarannya gede karena zaman melakukan mubah pasti meninggalkan haram. Cuma itu ada teori yang berbalik, pas mubah ya mesti ninggal pasti. Tapi ya masalahnya tinggal sama-sama nyata. Nak kowe pancen kepengin zina tenan, pasti ku ngempet tenan. Berarti sing nyata ki ninggal haram. Karena itu yang Anda hadapi. Mana akeh wong dadi wali mau baru kaya itu. Kalau bolak balik cerita nabi nanti cerita, ono wong dadi wali baru kaya itu. Ini musim patek kue dia seneng cawe itu. Bertahun-tahun dirayu cawe itu kan. Barang musim patek kue cawe itu tiga itu terus gel. Pas dikangkangi ape dino, dia ini wajib pangeran terus gak itu. Baru kaya tak gede rasi itu langsung jangkat wali. Tapi keadaan ngono rasi itu kan luar biasa. Baru kaya rasi. Karena kalau nanti jadi wali gampang, satu detik jadi wali, juga hidup. Mau itu syaratnya apa? Itu berat tenang, loh. Jadi falam majalah sabina syu'abi al-arba, fakola la tafud dal khotem illa li ahdi. Terus fangkaf fa'anda. Jadi wis ngangkani terus gak, terus jadi wali. Itu dititipkan oleh nabi yang hadis wahai. Ketika dia yang di gua terjebak, dia dulu, ya Allah, saya itu pernah mau zina karena saya mencintai perempuan itu. Tak kudora kena barang-barang patek lek pulau BRI juga. Pas pulau BRI zina bukan. Nak panjang itu dari amal soleh pulau waktu sing jebak pulau yang di gua dengan pinggir. Ambil Allah di pinggir, itu bukti bahwa itu amal yang diterima tuh. Amal gak itu loh, dan orang amal ngangkanginya, bukan salah paham. Amal gak tidak ada gitu. Paham ya? Oh, gak diterang detail bahaya. Uang mau terlalu bawah cicak itu. Lah nak ngono kesimpulannya seperti barang mubah itu udah ada. Yang ada adalah imma janibul fakir karena meninggalkan haram, wa imma janibul haram mereka meninggalkan wajib. Berarti hukum mau kenamu kali wajib. Podo sampai janjinya pangeran, suarga utawa no. Kan lucu tuh, makanya gejolakan ulama ini, arah gejolakan ulama. Berarti hukum kok 5. Hukum oloroto, suarga tan neraka, berarti wajib utawa haram. Lah nek wong nglakoni mubah, makruh, terus manggone ning ndi? Nah, dua gejolakan ngono ya bener, kudune nek amun suarga ben neraka kan. Ya haram dan wajib itu. Asabul Arab ono tapi kan mau sementara. Wonten Arab paling hanya pinten tahun hanya orang-orang yang istawat hasanah dulu saya atur terus tidak lama terus nanti dimasukkan apa. Jadi Arab ngeten nih, nama agak tahu Arab. Arab itu kelaziman contoh desain swarga dan neraka. Jadi boten karena Arab itu ada kelompok tertentu. Kalau balik ini malah ya. Arab yang diciptakan Tuhan itu kelaziman karena desain swarga ben apa?
Tak didono kene, dadi sampeyan nak ning gone swarga neraka. Pangeran ke swarga neraka ngeten gambarane iki. Misalnya satu dunia sudah dipanggil Tuhan, itu hanya sekitar 3 jam sisanya diselesaikan. Lah orang-orang yang atabusimal, orang-orang sing raine wis ireng sing wis macam-macam sing ya matab ya tujuh atas waktu nopo. Agar sing raine ireng niku terus tahu-tahu menyingkir. Lah pas menyingkir itu tahu-tahu terus ada pintu. Pintu pembatas. Itu yang disebut faduri babenarum bisuril lagu. Langsung dipagar ke pintu. Karena pintunya ini besar, pagarnya besar, otomatis batinuhu fi rahmah. Otomatis yang dalam pintu itu jadi swarga. Wa zahiruhu min kibalihil ada. Otomatis yang tersingkir di luar pintu itu data neraka. Berarti antara swarga dan neraka secara teknis kelazimannya pancen kudu ana pagar. Lah pagar iki jenenge asabil araf. Paham ya? Lah asabil araf ning kene itu sebagian ulama darani sing manggon ning kene iku malah wali-wali sing mau bus warga kok pengen plesir. Ya ora ulama sing ngono kok pendapat ngono kok piye sebab ora. Tapi sampean delok mengeten tafsir Munir napa tafsir Rabi. Jadi banyak asabil araf li jihatin nazah. Mergo mau kepen terus. Buktine ngeten dari ulama, jan ulama nak ngomong ya ora alasane. Buktine ngeten. Asabil araf ono kecangkemane men ngomong. Gara-gara dene jenenge plesir. Iku wong neraka diomongi, piye hal wajah tumawa ada hukum hak kopi. Tenang kok dadine pangeran, nak wong nakal dilebokno neraka. Dari neraka kalau nak yo tenan. Dadi nyatane dekne santai wae neraka plus. Nah, delok ngono yo ora bener. Dadi wong ning arep iku wong pilihan, malah sing duwe gak plus. Ya wong iso ngomong-ngomongan deh. Bariku terus ketemu Abu Jalal komentar. Abu Jalal Lahab penggede-penggede wong kafir. Kowe roh saiki nasibe Bilal Ammar sing dhisik mbok nyek dari wong larat. Terus Abu Jalal be Abu Lahab ning neraka ngomong, "Iya, itu saiki ternyata ning tempat tertinggi iku ning swarga. Aha ula alladzina aqsamtum la yanaluhum wa hum dirahmah." Iku lho ngomong sing mbok nyek ora bakal rahmat. Tapi nyatane saiki ning swarga. Nah, delok ngono iku wong plesir apa wong panik? Wong plesir nyatane ada bareng di iso dikte wong ning neraka, delok ngomong sing mbok nyek saiki dadi. Dadi ning apa? Swarga. Nah, nek delok ngoten nggih, wana ada ashabul a'raf rijal ya'rifunahu bisimahum qalu ma asna ankum jamukum wa ma kuntum tastakbirun. Aha ula alladziina aqsamtum la yanaluhum wa hum birahmah. Udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum. Lu asabil araf nak delok ngono kan berarti mlaku-mlaku dene iso ngenyek. Wa nada asabil araf rijal ya'rifunahum. Jadi tiap wong sing ning donya sing dikenali sing mlete-mlete. Wong mlete-mlete iku lho delok wong mukmin sing banyak ning donya. Saiki ning swarga kowe kok malah ning. Lu wong iso nyekne niku wong panik apa wong normal persis. Wong persis. Barang menyek wis puas, terus dekne dhewe dipanggil pengiran wis wayang Gusti Allah kok guru jan tapi saiki langsung mlebu. Ya menurut gue damai. Nah, kalau ngono kan berarti asal gula araf tidak masalah kan? Mode ini dia kepentingan mencibir yang nopo. Makanya ada ulama asal gula araf itu sing ngalami balyo maladina amaru minal kufari nopo. Yang hakun alal aroiki yang turun hal tuwibal kufaru makanu ya. Saiki gendenan. Ya mau apa ngenyek mau. Kalau ibu mendul. Kalau yang pertama pas mau tadi kan yang populer kan asabil araf itu orang yang kebaikannya sama keburukannya sama. Dilebokno neraka ya. Ape dilebokno swarga, poinnya gak cukup. Umumnya ulama kan berpendapat begitu. Ternyata ada ulama yang berpendapat tadi yang saya ceritakan barusan tadi. Lah kula mesti setuju niku. Nah niku kula purun dadi asabil araf. Maksudnya kan gaya to nggih, tempat maki-maki wong dadi sangkem kowe elek cek tersalurkan to nggih maksudnya. Maksudnya aku cek, lu itu kan ngenyak tenan. Wana ada ashabul a'raf rijal ya'rifunahum bisimahum qalu ma asna antum jamukum wa ma kuntum tastakbirun ada ulai ladzina aqsamtum la yanaluhum wa hum birahmah udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum. Itu berarti kan nak dekne dhewe panik ning nasibe kan gak sempat dekne ngomong-ngomong ngono. Jadi wong panik kan gak sempat mencibir kan. Andaikan ashabul a'raf itu orang yang 50-50 yang panik kan gak sempat mencibir kan, mungkin tuh mau umat salim kan, ini nyatanya enggak dia malah, ya orang bener ya, ini bodoh raro, ini bakat bodoh raro, maksudnya bodoh raro, maksudnya kan,
Tapi nak pancen ngoten tenan, kula purun dadi ashabul haram. Nek kaya sing ngono. Kan ya itu pasir wae purun kula. Lumayan to. Dunia wis lara kabeh semat mati-mati dari mlebu swarga jadi semat apa? Ya wong negara iki iki ning dunia wis sugih seminggu gaji 2 miliar, kene urip nek mati nang duit tak ngono kan. Ya wong Islam gak loro ya, sampe ndelok pemain baru seminggu gaji 2 miliar. Iku kowe pidato mari lahir nganti mati, ora ngarep. Mumpun kowe pidato urip nganti mati, urip nganti mati. Wis tau ulang mulut kabeh lah diplaw ora cukup. Pemain bal gaji seminggu 2 miliar. Seminggu boten tak ulang. Lu belum sponsor, belum. Tak loma-lomane masjid ngaturi kiai gede paling rong. Aku kiai. Nah, kalau Rukin berapa tak. Rukin nanti cerita pulau pengajian tak ulang pasanan digaji 500.000. Berarti per hari berapa? 500 dibagi berapa? 30 pinter nih. 15.000. Tak ulang. Iku seminggu. 2 tahun. Beda. Wah, pulau nanti kan keluarga gigi gede kan kenal pulau. Ini gue pernah cerita pulau. Uang paling lomo, salam template paling 2 juta dan gitu. Gue jenis lomo. Di jenis standar 100 ya. Berarti berpemain kan. Wah, apa-apa nih. Kaduan. Masa uang dulunya. Mengenai bener Zakaria Ansori, uripe mulai tenera karawan. Ini Zakaria Ansori uripe mulai tenera. Suge Zakaria. Lama paling juga Zakaria Ansori. Enggak takoi, mbah dari swarga niku kangge tiyang kafir, akhirat kangge tiyang mukmin. Pokoke walhasil adun ya dijimil mukmin wa jannatun. Tapi jenengan ulama kok ning donya napa? Suge bunga ini kira apa-apa itu ben suge kuning akhirat. Ini kita kiri ya. Jadi pertama ulama sing tradisional juga dinten Zakaria. Mulai tenera karawan. Ulama gaya kok dinten Zakaria. Sekul, mana uritnya doa nih. Satu-satunya ulama yang 100 tahun umurnya kamu di Zakaria. Kubu aja urit. Alasannya dia ini tak suka-suka kuning, dunia dia suka wong kafir. Nunggu dong. Kiai gede kelas nasional paling mobilnya itu Alfa, paling 1 miliar 200. Sampai artis. Ferrari dia tolong miliar. Ngomong dengan Amerika, dengan Eropa malah pemain balik mobilnya tidak 3 miliar, itu 2 patah. Jadi kita di Alfa, wong iku di merah karuan dia itu stop kiai kok kedul. Wong kelon duwe santri yen mondok ning kiai, dene boyong perkara ning kiai iku saiki numpak Al-Fatihah, ngopo Al-Fatihah. Mau ana santri boyong perkara ning kiai ini numpak Al-Fatihah mereka. Oh santri elek. Apa mondok dengan kula tak pengen. Perkarane berangkat sangko suudon, tau oleh. Ibune ge syukur ge numpak Al-Fatihah. Tapi jenis sedunya. Kedunya itu dosa, dosa ngerasani ya. Wong kedunya itu dosa, tapi mau dosa elek. Mesti lu elek itu ngomong ngerasa. Lo sering ngomong iki-iki, dia suka iki kedunya tok. Bakatannya mobil tok. Iki lek malah berat menek lo ngerasani itu dosa padha ae enak yo. Pasti tak tak bro gitu. Oh ata bro dia atem wis klimat. Lho nggih to, nak dosane wong kedunya iki ketok donya, nak dunyane wong ngrasani. Rantuk donya ati lho, pintu ora gak. Semarat dunyane marat ilmune kuwi kok. Mikir, semarat dunyane marat apa? Sikola baleni malih. Kalau begitu semua takbir al-faraid an-nawafil. Al-faraid itu bisa gambarannya barang mubah, sing bersulap dan diwajib mergo dalam konteks tarkul haram, ninggalo barang nopo. Jadi kalau suwun tak suwun-suwune supaya jenengan para pangeran. Niku latihlah setiap nglakoni barang mubah niati ninggal barang haram. Paham? Kulo nu ngrasakno tenan. Kulo ngrasakno para pangeran baru kae niku. Kulo ibadah kulo dia. Mungkin nak salat kata jenengan. Tapi kulo ngrasakno tenan. Sale bedo anak ya Allah kaya apa? Kalau kenikmatan saya ngenteni beda wong wedok sing dosa. Orang yang sudah maniak maksiat, apa makan siangnya juga bareng wedoan, apa makan malam bareng wedoan. Kita ini alhamdulillah waras. Beda anak wis. Bojo ngamuk-ngamuk hidup ya bodoh. Kayak apa? Kita ini difitrahkan mencintai barang mubah, itu bercengkrama mbek anak, mbek tonggo.
Kowe kudu syukur. Ora pemalanan wong duwe bojo wae. Mau yo opo mbak aku nasibe ngono iki tok atok bilin. Tok atok kan. Di kalau ada malah ya, terus muka-muka yang jadi keseharian Anda itu jadikan energi takarrub. Itu kalau yang pasti jauh Nabi alamat wali itu sitok itu talan bilma abah nikmati barang sing diolehno. Mergo sampai kita di penyakit nikmati barang sing dilarang. Ada rata-rata dia pokok ngali guyon, besari ya guyon, besonggo guyon, piro-piro guyon begitu. Kayak apa kalau kita di penyakit senengane guyon berong itu yang mati. Jadi kalau itu mantap tenan, nak kowe panjang ilawah tenan, energi muban gadekno tarpul. Meskipun kadang-kadang santri-santri ya tarpul lah. Jadi untung-untung ora ora. Anaknya loro ya turu, boleh temankan gitu kok. Turu. Nah, sejak gimana sih gue kancane sekrungu musibah ning keluarga gitu. Begini Jawa Tawe bayar listrik ya tenang. Sabar kodok obat tuh. Bayar listrik itu. Bayar apa? Hubungan. Mun terus nama dia nanti cerita mustafir on bermasyhur di masalah pikir ini membuat kita terus intinya pulau gak ada kepentingan tenan minallah ilawah supados hal-hal yang mudah bagi kita ini pun tinggal cara haram niat ibadah ini ku ijma. Ini ijma artinya semua ulama mentarifi haram itu barang nak buat tinggal untuk ganjaran nak buat lakon itu padahal wong turu mesti ninggal zina boten wong turu mesti ninggal kerasani boten mesti ninggal mata ini boten berarti turu wajib apa sunat. Pokoknya itu ganjaran. Tapi yang ngono, buat loro sampai sana, buat tinggal dulu, tinggal wajib. Tapi kan sahabatnya gede, tinggal haram. Berarti loro kan, berapa pangeran kan, tinggal wajib, tinggal. Tapi asabul haram. Tapi kalau nembe seneng, kalau berpendapat asabul haram yang positif, wah ya sempat protes, pas moncon. Jadi ulama RPG baru mau alasannya sing diceritakan Quran ternyata sempat mencibir terus dialek tangan-tangan kok bener ya kan kalau orang panik kan nggak sempat mencibir kan hanya kalau dia sendiri nasihatnya 50-50 ima ilanar wa ima ilal jannah kan nggak sempat mencibir wong kafir ternyata ini santai nyibir wong kafir itu loh ngomong sing banyak melarat saya itu sebut visual kue dewi nasib pengun. Nah, dua mulu ya jalan-jalan tenan jadi yang apalagi tadi desain Arab itu desain kelaziman contoh desain swarga kayak nopo. Jadi sebenarnya agar orang-orang masak ditutup jeblet, itu otomatis yang jero niku sudah di swarga batinu fikir rahmah wa zalihu min kibalihil ada sing dadi sisi jopo itu dadi sisi neraka. Berarti desain pembatas itu memang desainnya swarga neraka pancen kudu neraka keniscayaan. Lah berhubung kadung ana desene wong-wong apik sing kelas-kelas tinggi iku mlaku-mlaku. Gusti kula tak mboten mboten saniki badhe jalan-jalan piye, terus jalan-jalan mau. Jalan-jalan delok neraka. Panjenengan delok niku ana bener e. Kula punya ayat lain yang membuktikan bahwa teorinya ulama tadi ada benarnya. Niki asumsinya nanti pendapat ini batal dengan sendirinya demi hukum nek sok bentuk warga neraka. Artinya batal demi hukum nek sampe arep wong-wonge kok jicing wedi berarti mau wedi tenan tapi nak jalan-jalan ya. Aku kalau tetap pengen teng Arab itu pengen itu tapi ya tinggal. Ya. Mesti ngeten nggih kula punya bukti ada ayat gini. Inni kanali qori yaqulu wa inna kalanal musyrikin. Aidza mitna wa kunna turaban aina lamati. Terus qala hal antum mutaqin. Ini sing apal-apal Quran menurut mungkin juga ayat. Faqala faro'ahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita Natur di walau la ni'amatu rabbi la kuntu minal mu'min. Apa manahnu bimajidin illa mautatan al-ula wa manahnu gimana? Innahu kana liqorin. Ada orang-orang swarga sing dia malah utuh yang pengeran. Gusti kula nu gadah kanca akrab teng donya, kanca mergawi. Akrab sekali dengan saya. Qorin itu mandan. Dari pengeran, yo wis kancamu goleki. Bareng digoleki fatola faro'ahu bitawail. Bareng didelok ternyata kancane ning jero neraka.
Padahal logikanya kalau wong swarga delok wong ning neraka iku butuh media tengah-tengah gini ku ning pager, rupane ning A. Bareng teng pager delok fatola aqara au fisal qala tawu ingkit talaturdi. Karena dia itu teman akrab zaman yang dulu dimaki-maki. Ya Allah, jebul kowe wong ning neraka. Meh wae nyetakno aku. Umpama dhisik aku anut kowe mung kanca akrab mesti kowe udah dadi aku mlebu neraka. Ingkit talaturdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal mujrimin. Umpama aku ora selamat rahmat Allah, mesti aku ya dadi mlebu neraka koyo kowe. Terus akhirnya wong sing neraka dimaki-maki. Delok, kowe dhisik ra ingkar anane baat tangi sangka kubur. Saiki delok apa aku mati, apa masuk di bayi dina, apa aku mati. Ila mau tata lalu lah. Ya aku tahu mati mau pisang tok. Itu surat selawat. Tapi aku nih suara gue nih rokok. Wah, gue kuat ngumpat kancane yang akrab nih dunia, yang mungkin rokok. Gue terus gue beri suara gue balik. Gue suara gue damai. Itu kan lo nak dulu ayat itu yuk. Pasti bener lah sih gitu. Tapi macam Quran agak kata pura tuh. Jadi saya itu kalau belajar tafsir karena Tuhan hafal Quran dan bisa menghadirkan memori-memori yang semakna. Kan sakit ngecek kualitas pendapat itu. Nah, sampai kan nggak hafal Quran, hafal nggak paham. Jadi kalau mau cari janggal kan, ya terus ditutup. Pasti mau beli orang alim, agak tak apa itu, sih orang tergem. Aku tinggalin aja tergem. Ya, mau orang alim tergem, bukan mau coba. Biasanya pulau itu agak terlalu larik, bukan paham gitu. Betul, ya paham. Kalau kan nggak ngerasa kayak ini, gitu. Tak warai cara ngecek kualitas pendapat. Hadirkan semua ayat yang terkait itu. Ternyata banyak ayat yang terkait yang menunjukkan wong swarga lah masih jalan. Karena urung-urung nak ketemu rival-rival dimaki-maki. Ya to nadul ayat itu kan jelas. Wa idza maru bihi atau maju wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula iladun. Wong-wong kafir itu sering mencibir wong Islam. Wong kok penggaweane sujud, penggaweane ibadah untuk apa? Karena orang-orang kafir bergelimbang harta. Sehingga zaman ning donya dia mencibir orang Islam. Lah pangeran itu dicatat. Mulane pangeran ora rega mlebokno wong kafir ning swarga sedurunge berbalik mencibir wong kafir. Itu disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari yahqun alal araiki. Nah, dulu ngono berarti Arab kok nama-nama sing lete ora sekedar ning pager. Yo kursi sik ape mencet beru. Dadi ning iso bayangno mletene kaya apa ning pager. Nganggo kursi sing dhuwur, maki-maki wong ning isor ning neraka. Wah, ya marem tenan. Alal aro iki yang yurun hal tuwi bal kufar rumakan. Bang wis marem kan terus pun Gusti puas yo. Nah, delok niku, ya ono nazah. Ini napa nazah? Jadi asal Arab napa? Oke. Bola motor Arab, tapi kalau cocok lah. Jadi kalau lagi dia minat jalan-jalan. Jadi ya orang seru, langsung buswarga itu. Paham ya? Ayatnya jelas oke. Innahu kanali yaqulu wa inna kalaminal musyraf. Aidza mitna wa kunna turqul zaman aina amani. Qala hal antum mustaliun faqala afarwa fi sawa'il tahim qala qawli in kita laturti walau la ni'matu rabbi la kuntu minal anak delok niku nggih bener kok sampeyan saiki durung milih dadi neraka swarga asabil nah neraka boten arah sampeyan kudu iman karo Rasulullah pokoke wong iman ora arah mlebu neraka mesti dijajal maksudku ono Kesusahan ini dunia dijajal tak. Bukan baru rasakan ya. Eleng-eleng di hukum mubah oleh, oleh mubah orang anaknya itu imma tarkul haram, wa imma tapi tarkul wajib. Ini tarkul wajib itu hapus. Insya Allah bosan. Wala taksya fadrib lahum wa afqor wa may ya'ti di mu'minah. Wa man disabani wong ya'ti tuan sapa man ing wong mukminat hari iman kota kang teman-teman ngakoni hukuman asoli hati biro amal saleh. Ail faro itu wan nawafila, faulaika. Ini wow, piro-piro ngamal fardu lan ngamal sunat. Faulaika mongko mongko kabeh lan beti ulaika derajat de piro-piro derajat Allah kang mlaku dan mungkul ya muannas wala. Ajat Allah jarang. Yen Allah jari gaweane dinasti Fatimiyah. Grupo ngarep ora siap nganggo jeneng wedok, nak Azharo kan jeneng wedok terus dimudakno dadi nopo al-haj. Al-haj jadi sangka dinasti Fatimiyah.
Kan mestinya kagum sama Fatimah Zahra. Cuma orang Arab itu rasi pantangan yang dijeneng Mu'an. Azhar di muda karena ada jeneng Al-Ulya, Al-Ulya, Al-Ya di muda karena jadi Al-Ula. Contoh kata Al-La. Di Azhar, Zahra. Ya, kalau di zaman itu di Azhar jadi kasus ini kita Al-La, Ulya, Al-Ya, dan Al-Ula. Dan atau artinya itu suarga dan makna ikomatan tegese suarga kan itu diikomai bayanun nah ini jadi apa bayan kan dirikan rumah minta tiada dan apa langgar biro sungai khalidina khalilan dengan kafir yang dalam jannah padahal kalau tengok kafir udah umat diwala sebab kazaka kang bersih sokoman manane tato haro tegese bersih sokoman lan duruki sanging biro-biro walaupun awakena teman-teman paling wahyu itu ila Musa maring Musa an asri ibadi an asri yang tergawe lumaku sira ibadi klan go berapa tahun sediham dadi kotin an asri min asro wa biham dadi waslen wa tasrin non min sarok dadi napa anisri ya nating bagian kira anisri nah kira kita napa an asri lughotani sir bihim laila sir mau wa sir bihim lan kabelan min asri teng bumi Mesir. Wah, kira atapan itu gampang kita nanya. Kira atapan itu kalau mau nyekal kunci, semuanya korbannya mesti kan. Soalnya kasusnya kira atapan itu masalah apa? Orang Arab ini kurang komunikasi. Kalau mau ngecek beberapa kitab safah, paling masalah itu tentang paham. Itu Hamzah itu Hamzah Koso. Utawa lapat-lapat sing wong kuras mau Hamzah, tapi wong hijaz wong Bani Tamim seneng. Nah, kira atapan itu gampang. Wamarum bimu ini, mesti saingannya wamarum bimu. Qad aflahal mu'minun. Mesti saingannya qad aflahal mu'minun. Jadi kus masyhur nek wong kuras ora seneng tapi Bani Hijaz liyane seneng nopo? Lanis masyhur kaidah al-Quraisy la tuhammin wa ghairu Quraisyin tuhammin. Lane wong kuras senengane ya walam ya kullahu kufuwan ahad. Tapi wong Hijaz ora iso. Piye wae kufuwan asine kata ayat fa'u al-madane walam ya kullahu kufuwan ahad. Tetap dihamzah, Lalu matur wa Quraisy la tuhammid wa Banu Tamimin tuhammid. Fadri mongko mukula sira ical tegese mukula gawe sira laku maning kabeh sida lan mukul ya saka lan kabeh sira karo ing dalan sehingga segoro. Ya bahkan kelawan jadi gawe untuk hal ketiga. Ya bisa tegese hal ketiga. Hamta salam mongko nurut sapa Nabi Musa yang perkara umira kang den perintah sapa Nabi Musa di lama. Wa ibatan ngering no sapa apa alam do bumi. Pamanru moko iso liwatan sapa Bani Israil dia ing dalam pahat. Lata papu kuwatir sira darokan ing disusul Fir'aun. Wis aku ngliwati segoro, engko tak mbok seblak dadi kere. Ora usah kuwatir kekejar Fir'aun. Lata papu kuwatir sira darokan ing kekejar Fir'aun ali dikatakan pengejar kang sira sapa Fir'aun. Wala tak salah ora kuwatir sira gorkon ing kere. Pada mengkonututi ing kabeh sapa Fir'aun dijunuti lan pasukane Fir'aun. Bahwa Fir'aun manggung sertane juga. Bahwa siyahum minal yammi ma khosyahum. Bahwa siyahum mongkong rumpepi ing Fir'aun lan kabalane naya mitani segala bahari segala. Apa ma perkara khosyahum kang rumpepi apa ing Fir'aun. Fa aghraqa mongkon nenggelamno sapa Allah ing Fir'aun kabeh. Kabalane. Fa aghraqa mongkon nenggelamno apa yam ing Fir'aun kabalane. Wa dolalan nyesat napa Fir'aun kaum mau ing kaum Fir'aun. Ibadat bidu'aihim sebab ngajak kaumihim ila ibadatihi maring nyembah ning Fir'aun. Wa mahadalan awalan nunjukna sapa Fir'aun. Fir'aun iku anane nyesat kok blas gak memberi petunjuk. Bal auqa'ahum balik numibana sapa Fir'aun ing Bani Israil bil halaki. Rum ing Mesir, rum ing wong Mesir, wong Kipti bil halaki ing dalam kota. Khilafah halihi bito berjanjine Fir'aun wa ma'adikum illa tabilar rusna. Fir'aun kurang ajar ini, nak jawab dari saya ini hanya menunjukkan jalan yang benar. Jalan dirasa, ini kurang ajar Fir'aun. Dia ini nak ngomongi umatnya dari wa ma'adikum illa tabilar rusna. Saya ini tidak membawa kalian kecuali menuju jalan yang benar. Nah, dari artinya ngaku benar itu ya tradisi ini Fir'aun barang. Tapi kena benar, kudu pede benar. Bukan daerah-daerah gitu, tuku Himalaya. Ingatan sama nak warai, nah, tugen-tugen jadi ahli suara. Ketika ada benar, kau jomuni buatan ngepos, atau buatan daerah, kau kudu yakin aku itu wong alim, dosa.
Dalam teori tasawufnya, dan ini mungkin yang saya beda dengan jenengan. Allah itu az-dzahir, tak terang oleh ilmu tasawuf. Allah itu apa? Az-dzahir. Az-dzahir itu begitu jelas. Sehingga setiap orang, siapapun dia, cek anak kiai, cek wong awam, cek maling, cek bajingan, kalau ditanya, bajingan, cara kowe bumi sing gawe sapa? Mesti jawab Allah. Maling bumi sing gawe sapa? Mesti Allah, karena begitu jelas. Allah itu lah bahasane ngerti ku ngalim, aku ngerti. Sebab itu, sampeyan nak mungkar nakir takok, tak warai. Kowe kudu ngaku ngalim, kudu ngaku roh. Pasti ngalim mergo Allah itu jelas. Makanya ini cerita di hadis sahih. Ada orang mukmin ditanya, "Marabbuka?" Allah. "Wa man nabiyuka?" Muhammad. Apa buktinya kalau Muhammad itu nabi? Kamu harus menjawab bilisanin tauhid. Buktinya jelas, dia tidak pernah bohong. Dia membawa kalimat thayyibah. Dia benar gini-gini. Setelah itu, sudah kamu lulus. Kamu berdiri panah. Turun nanti ada kiamat. Terus ada orang ditanya, orang ini gampang. Bagaimana komentar Anda tentang Muhammad? Ya, bagaimana komentar Anda tentang Muhammad? Mata puluh dia ada Rasul. Malaikat takut. Komentar Anda terhadap lelaki ini, maksudnya Rasulullah, Muhammad itu gimana? Sami sunnah, yaqulu nasi'an fakultu. Ya kata orang banyak sih dia nabi. Kalau orang banyak bilang dia nabi, ya saya ikutan bilang dia. Juga malaikat disiksa. Alasannya malaikat, barang sejelas itu kok dia ini berdasar kata mereka. Kudune yakin dhewe duwe dalil. Mulane kowe kudu yakin mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Nek fa'lam berarti alim tu aku kan. Mulane ana ulama sing dicerita saya jadi ditakoni. Ulama, kowe bodoh ta pinter? Oh, pinter banget. Berarti kira tawadhu. Saling aku bodoh toh. Yo malah aku bodoh jenenge mungkiri sifat dzahir Allah sing setiap saat mudah dikenal. Berarti gimana? Yo ngalih. Ngerti, tak pengenan itu ya. Ngerti ayat-ayat Allah itu gitu. Ada ayatin bayi. Bayinya jelas tak apa. Karena jelas gampang diroi, tanggal diroi. Gampang diroi, bahasanya alim, tongger. Falam maka bayana lagu, qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, jelas kowe kudu muni napa alam sakniki kula ngerti. Ini ngomong sing sopan itu sing apa dulu apa sing ngertos. Aku sing ngoten ngerokok. Entah kok muka nabi. Apa Nabi Muhammad? Aku sing nabi dari tiang-tiang. Oh. Nah, cara kula tak kok muka nabi malah tak sentak. Pangeran sopo, barang prinsip tak ono, karo apa? Barang prinsip apa? Nabi Musa, kowe karo Nabi Muhammad. Kowe ora ulama tak kok, Imam Malik sing masih iki sebagai ono kandhane Imam Malik karo malaikat marah juga Imam Malik rawuh. Ini cerita wali yang percaya kena ora ya kena. Malaikat itu takut. Bukan nabi, lu ora takut sing luwih barang jelas barang prinsip apa? Ape wong Islam yo ora ana pangeran apa nabi dan ono sing masuk tembi. Bingung mereka. Dari masih bayar malah parah. Marah juga. Antuk apa? Niku man mausul taman istighfar. Waduh. Malaikat merapakan cinta aku. Akhirnya malaikatnya masuk pengiran Gusti. Jenengan yang ingin takut kula marah juga. Ini wonten kaula di jenengan tangkrut man mausul ndak mati istighfar. Ternyata pengiran udah nyala. Beliau karuan ngomong Nah, teng Robi Adawiyah, cerita Robi Adawiyah malah lucu meneh. Ketika malaikat mau akhir takok marah juga. Itu Robi Adawiyah nungwangi takok ibu pengeran. Kenapa pengeran? Kaulah ini jenengan aneh banget. Pulau mulai alis ngantos tua itu merindukan jenengan. Dan yang paling pulau sebut ya jenengan. Jadi jenengan begitu jelas begitu nampak. Kok malah roh takok. Jenengan itu. Si pulau nangis sih kaulah ini jenengan. Enggak takut. Payah sama wali-wali itu payah. Dia nangis tersinggung, zat sing tak keloni, tak dambakan mulai cilik, sing tak gandrungi. Robi Adawiyah anak mendapatkan pangeran kalau malam sudah tiba, saya tidak akan mendekat siapapun kecuali dengan zat. Kalau ngomong kan, dia nangis, dia tahu. Pangeran itu nangis itu.
Wong dak sing kula kenali sing tak rindukan. Saiki malah jek nopo? Ya jenengan Gusti tangkletin ku sinten, Mas. Parah. Soalnya dunia wali itu parah kabeh. Tapi ya mari cerdas. Namanya dunia wali itu semua ini. Tapi macam tenang. Kalau yakin saya percaya kejadian itu, karena malaikat tinggi itu dia sering kalah. Pas ngomong pakai pengiran. Karena malaikat ini prosedur mau untuk kan takok. Mungkin nanti keliru nabi barang kita koi. Ya karena kan prosedur kan. Lalu yang nyata kan, gue tadi kalau guyon tapi tenang. Malaikat itu kan prosedur. Pokoknya ada punya wong ini, ya sudah prosedur. Bukti yang ada di hadis Sahih ini membuatan cerita wali. Nah cerita wali kan tidak ada hadisnya. Kalau nggak itu tidak ada. Yang ada di hadis Sahihnya kan mungkin siapa malaikat Israel kan penyambut nyawa, nyambut Nabi Musa. Nyatanya diculak lebih cepat. Israel nanti ngomong. Itu telok nang hadis Sahih. Malaikat Israel nanti putus. Mereka diculak jeneng. Jadi Nabi jambut nyawa ini diculak. Barang pikir matur pengiran, Gusti jenengan sebuti itu ngutus kula teng kaulane jenengan sing layu ridul mauta, sing dereng kepengin mah. Lah kenapa el? Tadi gua dicuak. Lha niku kate to el. Tadi ki gua dicuak. Ambek pengiran diobati. Lah ya el. Musa iku kali ini. Bahas Sofi Musa iku kaulaku sing paling tak senengi sering tak jagung. Kowe kok main. Soal, mbok sing sopan. Mbok denger kok. Dari malaikat Israel ya enggak tahu dia. Wes saiki baliknya kita obati baliknya sing sopan. Bareng baliknya nyuwun sewu Nabi Musa. Kalau malaikat Israel, saya ono apa? Kalian pangeran bentang, jenengan kepingine mati kapan? Lah ya akhirnya to, Pak. Jenengan kepen kapundhut. Yang jelas gak saiki ya, yang jelas gak saiki. Matur nuwun. Ya apa sing jelas boten sakniki. Yo, dari pangeran yo. Iki Musa ya umur piro. Iku dekne kono kalau sapi, anggere sing kena lapaan tangane berarti iku kadar umur yang diberikan Nabi. Walhasil ada prosedurnya. Ada nomor. Nah, malaikat Israel pengalaman itu nanti ditulak Nabi Musa, terus dia nggak mau mengulang terus. Jadi gua nggak nyambut Nabi di rondo sopan santun. Tapi artinya itu tadi malaikat memang prosedur. Tapi prosedur ini sebetulnya bagi orang-orang dekat Allah bisa dilanggar. Karena malaikat dia kekasih Allah, para wali dia kekasih. Nah, Abu Yazid Abu Bustami dulu, sampai tadi kita wali, dan paham wali. Wali itu biar wong bebas. Kalau banyak dia nggak janggal Abu Yazid. Muridnya itu ngaji, ya ngaji tenang. Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wa yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani. Terus muridnya do nangis, ya Allah. Do seneng. Di hari kiamat itu dino sing wong-wong takwa digiring menuju pangeran. Dalam keadaan delegasi. Maknanya delegasi dihur. Terus dari Abu Yazid, la, analamin. Tidak, saya ikut itu. Separuh muridnya nganggep, cik sombong ya Abu Yazid. Kan di mana di hari orang-orang takwa digiring pangeran secara terhormat. Kalau sampai dong, ini dari Abu Yazid, la, analamin. Aku gak melorong hubungan. Aku mau gak melorong hubungan. Sebagian muridnya terlintas cik sombong ini. Akhirnya dia jelas. Jadi, hai kata, makom diadu ibu pengiran. Mengambil pengiran kok sowan barang. Berarti aku aduh pengiran ini sowan cik mana? Tidak, aku tawar pengiran, jadi gak ngalami dikirim. Gak, aku tawar pengiran, jadi pasti kurang ngalami dikirim. Lalu itu, tidak perlu macam gawat untuk ngomong sufi. Mereka nak ngomong ya ngawur saja cepat-cepat. Tapi terus dia dalil. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Jadi makomku pasti ku sawar pangeran dadi gak ngalami dikirim kok kowe lah aku gak balik. Mergo inda malikin muqtadir. Ini wis jejer nopo? Pangeran. Anak-anak bener. Mungkin nak duane hadis-hadis saya kan pas kiamat kan Nabi Musa nyekel sokone Arab, Rasulullah nyekel sokone. Berarti kan gak perlu dikirim kan karena mereka sudah indah, sudah nopo? Ya sudah sisinya Tuhan kan. Jadi misalnya pas pangeran bilang, Mustafa ini rukun ini, itu nanti celok kan jauh waktu. Dan ada yang pinggirnya, mana dari Abu Yazid, lah, anak itu, aku gak melok itu, gak melok rombongan itu.
Aku pertama ngomong. Jadi sombong ya. Saya sama seperti perasaan bareng dengan nerangno. Enggak. Jadi dia mau ayat innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Di posisi dia itu sejajar pengiran. Jadi enggak ngalami apa? Wong. Nah itu menunjukkan Al-Qur'an itu Zohron wa batnan, ana siji makna zohir, ana siji makna makna batin yang dikuasai orang-orang di muka. Dan akhirnya muka apa ya anut di muka. Nah iso anut di muka apa anut sing tau maca kitab muka apa. Nah ora iso kabeh iku wis. Iki ora Allah. Sementing alae moro suara. Tapi Abu Yazid tersikir lah. Aku mau mengalami itu. Lah alami itu. Aku ora melok kelompok itu. Lagi yang apa wujud? Aku pasti gue tahu orang pengiran. Nah, siapa nih? Aku pasti gue. Berkulis indah malikin. Ini wes, apa? Jejer apa? Jadi orang kelas mustaqim sing dikiri, orang kelas mustaqim sing wes indah malikin. Kemudian nah, kalau tertarik arah, kalau kan petualang, jadi kalau yang nilai hak nilai makom di arah, tapi arah sing mau, sing ya. Tapi terserah pengiran penting orang yang rokok supaya Nabi Sinten Abu Nawas tapi mati itu salam yang bapak kata kamu cak langsung suarga sing itu salam bisa kamu ya dia kan kode karo diri bapak amin rokok orang ketemu benar siapa mati aku tidak salam yang bapak itu tahu kalian rokok langsung suarga maksudnya kode karo darah ini bapak ini gak iso saat murahnya aku langsung ngomong. Kamu apa mati, kamu cerek. Apa apa mati itu salah. Mau apa mati apa? Di sini apa? Ya Bani Israel beranjena teman-teman mengamalkan ilmu Israel kabeh nabi iku kangge musuh sira kabeh ana bersirat Ibrahim lan bilang sira. Wa ana kulan janjene ingsun kang sira kabeh jane baturil emana ing siji tur kita iki dari Palestina. Patu sama koden petano toko musa-musa atau orang lain taurat. Al lil amali krono panuti nono peta. Nono iki. Panuti mongko maring ingsun musa atau orang lain taurat. Lil amali krono lakoni sira lan taurat. Wana jalan nono ingsun alikum ngatas sira kabeh almanna wa salwa ing almanna wa salwa. Nah iki kuno manani blendok. Nah itu motok blendok dipangan. Pokoke jenise iku benda padat kados keju, ujug-ujug turun nempel wit. Apa manani blendok ning Jawa iku dienggo lem. Enggak mangan apa? Ora bingung lagi keju namane. Belum ora kena dipangan. Mana ini keju? Pokoke koyo ngono iku. Rumah ataron jabir, mate itu sama. Mana sama bodoh, mana ini malu gemek, bodoh ora royo. Pokoke terus tapi filmnya mau kok. Jelas nak Jawa sepakat sering bodoni namanya. Ngomong diwarai kiai kula, kiai Jawa bodoni gak tapi bener. Ya misalnya haudat itu maknanya sekeduk. Mau ning Jawa ora ono sekeduk tapi iso maknani. Mestinya kalau barang itu enggak ada kan enggak punya kosakata. Tapi di Jawa maknani haudat nopo? Dia terang nih. Sekeduk itu rumah kecil yang di atas unta, yang dipakai orang Arab dulu. Di Indonesia kan enggak ada, tapi di Jawa maknani sekeduk. Ora ono barangnya kok ono maknane. Waktu ini lamu wit elo. Ya ora ono, tapi ya ngerti nak tinu ning Indonesia ora ono, tapi tetap di mana nih waktu ini lalu wis. Lho, akhirnya santri ning korban waktu ini lalu wis alu wae apa. Kok lho santri ning diwaca apa? Alu. Lho kok alu jem. Wis Allah bah kena digawe alu bah. Gara-gara yang mau gambarannya wis tim kan gak ono, tetep ae di mana? Iku salahe bodoh niku ora ono kok dino. Ora ono kok apa? Gimana? Tunggale wal mana lan blendok. Blendok iku yo. Sing kena diubung ngelem iki belum mesti dipangan. Yo saking kreatif iki. Ora ono kok kaget apa? Mana? Soale ngene. Watai bersama di kitab Ibnu Qasri. Wal munada sing diundang-undang umat wong uji darang sing berdua iso man minal yahudi sing di zaman Nabi zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bani Israel genetik sing urip nang Madinah. Waktu di bulan kode kita bisa bukan Israel cuma bulan perkara nama-nama ini mas Allah lama ala jadi mengatasi Bani Israel zaman Nabi zaman Nabi
Musa ing zaman Nabi Musa tausiatan korona dasari di kauli ta'ala lakum guru untuk ibadah. Kulo mangal sira kabeh minta ibadah masang bagus sawise perkara karena kamu ing tentu sira kabeh ilmun amal bialikum. Wala tatrolan ojo lagi sira kabeh ing dalam mati antar guru kamane ento ing ngapiri sira kabeh ane mata ing nikmat siji kelama lan aku. Saya hilang kok dadi halal alikum ngatas sira kabeh apa bodho ki muring-muring ingsun. Manane dadi halal dadi manggon. Jika hak, tapi sebagian kiroah fayaqullu mongko fayaqulla alaikum bodho. Nah kiroah kita apa fayaqilla alaikum bodho. Ayat ibu itu jadi wajib apa bodho. Wa bidomiha akan domai hak fayaqulla ayan sila bisa jadi turun apa atas. Wa man disapane wong yakhlil iku manggon. Ali ing atase mana apa bodho. Jika lam yakhlil wa domiha yakhlul. Takut hawa mongko teman-teman ceblok apa man. Takut apa kecil ceblok apa man binari ing dalem neraka. Wah ini lan sak temen ingsun Allah la kafar niki nidat sing akeh nyepurane liman mare wong tapal kang tobat soman menasir kita ngisire. Wa amana lan iman sapa man. Wah kada tegese ngesakno sapa man apa ora ngopo. Wa amila lan ngakoni sapa man salehane amal saleh. Maknane saleh iku ya duku beneri apa amal saleh bil fardhi lan ngakoni fardu wa nafli lan ngakoni sunat. Cuma data mongkon untuk petunjuk sapa man. Maknane petunjuk nak wis apik bistimrori iklan istiqomah wong istiqomah alama yang atas perkara dikira kanthi disebut apa mak sing amal saleh ila mati itu maka maring mati